Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik sore nggih Ibu Bapak. Tasik semangat nggih. Yang di belakang tasik semangat nggih. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun sampun kompak nggih. Wilujeng dalu Bapak kalian Ibu masyarakat Jublang Sari nggih. Hati-hati Pak. Ya lan wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa nggih mriki. Oh nggih wilujeng dalu Bapak ugi perangkatipun ugi Bapak Kapolsek juga Bapak Nalamil selamat bertugas dan wilujeng dalu. Nggih kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis sampur sari sumengga Kang Mas diparingi kesayangan.
pasukan bayar. J wilujeng dalu Om Jono. Nggih wilujeng dalu ning Janana. J Om Jono kesayangan matur sembah nuwun tembang perdana untuk Delewung. J Ucapan terima kasih kagem ning Dia Ayu Sabdose yang dia memberitahu tembang tersebut. Oh J terima kasih, salam buat Mbak Ayu, Dia Ayu Sabdose. Itu yang memberi informasi. J Begitulah. Oke, kalau mau sama ngetren kesayangan, yang mena ulat dari ugi ngaturakan sembah nuwun dumateng masyarakat dusun Jublang Sari. Nggih leres nggih Om Jono? Nggih leres. Alhamdulillah Om Jono penontonnya rame banget. Full depan pokoknya. Belakang kanan kiri full pokoknya. 5 hari gak ketemu. 5 atau 6 barangkali. 5 hari atau 6 hari. 5 hari ya. Wes pokoknya Sabu seluruhnya hadir semua. Enggak saya sebut pokoknya wes. Nggih langsung kemawon Pak Bayu. Niki Pak Bayu. Langsung kemawon. Mungkin beliau sudah punya konsepnya untuk memanggil pripun Pak Bayu. Pripun Pak sinten wau? Pak Bayu. Pak Bayu. Tadi siang sebagai pelandang. Oh, sudah dikasih biru-biru. Wis ngono ae. Pripun Pak Bayu? Nyuwun kerinduan menghormati Bapak Kepala Desa Bapak Siswono. Monggo Pak. Mingga, Bapak Siswono mingga apa? Mboten disuruh mingga napa? Mboten disuruh naik panggung. Pak Siswono. Pripun? Terase ngoten ya Om Jono. Niku mboten disuruh naik panggung, Pak Lurah. Oke. Oh niki napa? Kang Mas, kesayangan. Niku mboten disuruh naik panggung ta? Ya oh sudah. lho niki lho. Panitia. Oke. Oke, yuk Delewung. Request kerinduan. Ayo, Loh. Selamat malam dengan kembali Bu Dewi Jaya. Yang di belakang digoyang yuk. Maju Pak maju, sini. Supaya kita dapat
Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Tetap tak anteni. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Teman lah ya. Yuk. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, terima kasih. Pripun, Pak? Sidorondo. Siap, Bos. Tenang nggih, kangge sabu nggih. Nang. Dilanjut lagune Sidorondo. Sakjane iki Sidorondo tak gak ya? Pripun Mas, sampun siap? Dele wong sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Yo. Budi Wijaya. Arjuna
sanggup ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono mas sampe sabar nganteni aneh nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak sulung sing gedhe apa ngapurane andung tresno sejodohan selawase Gersa, gersa, gersa. Budi Wijaya. Ayo lanjutkan Pak. yen mula liramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati Masa. Bukatane liramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rondo Nanging biyen kowe iki wis kepacut ibarat bubur ra bakal dadi sego amula ketunggu iki sampun umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo aduh kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sanggup ngeteni Kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono mas sampe sabar ngenteni ning nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak jaluk sing gedhe apa ngapurane andung tresno sejodohan selawase andung tresno sejodohan selawase terima kasih napa melek Pak Rondo Banyuwangi Mas Jono ganti napa mboten Mas sampun nggih niki pripun Mas Nggih, nurut Pak Bayu mawon. oh ngoten niki nambah satu lagu lagi Nggih, napa nih? nyune Rondo Banyuwangi oh waduh Mas berarti numpak Numpak bis. Masa Allah sembah nuwun kayak tuku tiket Mit Budi Wijaya sing rondo
kok bulu arek ayu sapa to jenengmu Gak usah takon jenengku, aku celok nomore HP-mu. Aku rondo Banyuwangi, telung dina rapi ora ganti. rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi saya ngguga ati Prawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi Sinewang pintu bidodari adek-adek ono arek ayu sapa to jenengmu Gak usah takon jenengku, aku njaluk nomore HP-mu. Aku rondo Banyuwangi, telung dina rapi ora ganti. Rondo seksi Banyuwangi saya Marati ayo Setia rondo isih beda, mergo aku durung pernah dibuka. Prawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi Senadyan rondo aku suci, mergo aku durung pernah dikremati. Enak mas. Oke, dari table Bapak Bayu sampun. Oke, pripun barangkali kepala desa tapi panitia yang lain. Nggih, Bapak Dek panitia. menawi Karang Taruna. Monggo. Monggo, semonggo Mbak-mbak panitia. Kalian Bapak panitia. Bapak Lurah niku wau sampun dah. Dereng. Pak Lurah wau. Nggih, Bapak kepala desa. Pun? Oh, sampun. Perwakilan mawon. Nggih.
Niki mboten wonten sing tinggal malih napa? Lho geleng-geleng. Dek menawi mas-mas, bapak-bapak, mbak-mbak, panitia sumangga. Heeh. Temeriku wonten ta, Mas? Nggih wonten. Oh, nggih. Cuman Monggo. satu doang kendel pokoke niki. Dari warung kopi 3D Mami Nini langganan yang diminta pertemuan. Pertemuan Nggak pakai nggih. dua. Ketemu berarti. Enggak pakai dua. Nggih. Temeriki Pertemuan. kosong kok, Mas. Oke, nggih pripun? Oh, masih. Oh, masih dari Karang Taruna. Nggih. Oh, urup. Urup duit. Urup. Urup duit, Mas. Urup itu tukar. Tukar. Tukar itu ijol. Ijol. Nggih untuk Mami Nini ditunggu nggih. Niki tasih wonten dari Karang Taruna mungkin. Nggih. Mas Jono, Mas Jono. Nggih, pripun Niki? Niki enten serat, Mas. Monggo dibaca. Dari Abahudi Sabu Arsita. Request lagu Secawan Madu. Waduh. Nggih, wow. Oke, matur sembah nuwun. Panjenenganipun Mas Irwan dah jauh-jauh dari Gresik neng sudah Oke. hadir. Abah Irwan matur sembah nuwun rawuhipun. Juga dari Saputra Jatim, ojo lali tanggal piro? Dile. 18 bulan 8. Oke. Oh, bulan Agustus nggih. Trajatim nanggap dewi nih. Niku Transjatim nanggapno kula kok Mas bulan Agustus niku. Keben wong iki. Percaya apa? Loh, percaya nanggapno rempong pokoknya bareng Mas. Oke, bocarane. Dibancai arek-arek. Pripun niki Mas? Yang di atas minta apa enggak? Sampeyan sida tukar tok njaluk lagu. Oh, Secawan Madu. Sejawan Madu. Lagune diunjukno sik sarunge sing sisen. Nah. Gak kaup. Lho yang si setono Mas. Ibu-ibu lo guyu kabeh. Jelas membayangkan nek melorot. Enggak deh. Udah hati-hati kok. Oke baik. Model kayak nantang gelut. Ayo. Aman Mas, pun aman. Aman. Awas kadek morot. Satu dua sejawan. Cek. Kak yo ah, mamulo lah mamulo. Melorot iki lho. Ayo tunjukno. Kandhani kok.
dari Mas Karang Taruna. Oke, pripun Mas? Oh bisa. Oke. Mas. Gini. Ada gadis Ilaku melintir. Gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan. Mandape kandas, Mas. Turun kandas. Oke. Pripun yang mana dulu? Oh di DP, terima kasih. Sabar, kantosan. Gadis Kalimantan dulu, Deng. Oh nggih siap. Oke. Ya. Pak Brek, terima kasih matur suwun. Trans-Jatim iki bengok-bengok iki. Barno. Sabu yang teraniaya. Nangkap dewe ya. Nangkap dhewe. Los, Deng. wow. Wow. Yo, Sudah siap? siap nih, Bos. Napa? Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan, mau ulun tak bayang-bayang, muhafian.
diri jatuh cinta. Maaf maaf bang, pada pandangan pertama. Gak ada apa, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulana terkesan sepanjang malam. Senyum tipis dan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulana tak bayang-bayang. Senyum tipis dan menawan, pria manis Kalimantan. Maulana terkesan sepanjang malam. Senyum tipis dan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulana tak bayang-bayang. Mana Bapak RT ini, Bapak RT, Bapak Sukadi, Bapak Manap, Bapak Rudi, monggo naik ke atas panggung. J, monggo. Pripun Pak Bayu? Tandes. Tandas. Turun kandas. Nggih. J niki Pak Bayu menguasai Nggih. menguasai panggung malam hari ini. Setelah kandas mangke tempat terakhir nih nggih, terserah pengen nopo lagu di nopo. Monggo. Bila saja ku tahu niku nggih Pak Bayu. Pak Bayu. Kandas toh. Napa Pak Jono? Kandas. Nggih. Oke, siap monggo dulu.
Ayo bos, sawer yo. Hoa hoe. Aku sayang kamu, aku cinta, aku benci kamu. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari aku cinta kamu. Aku sayang kamu, aku cinta, aku benci kamu. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Insan mencinta. Oke, terima kasih Sobat Ibu. Terima kasih. Yo, yang pencet jaringnya. Mas. Kandas di Pulau tempat terakhir. Mangke pinagi wonten acara budaya serba-serbi. Siap. Untuk Mami ini minta pertemuan mangke di acara budaya Serba-serbi. awet masalahnya waktunya dibatasi dan kita bagi. Siap langsung. Langsung kemauan Mas. Oke, monggo.
kepingin turun nang dadane kepingin selus rambutnya cagerno dungendi rasane keloron katina nyatane sun angen raino lan wengi asun leren uli sun impi cakreno du terus kediki kaloron sumending ngimpi masio bulan dhuwuran bisa nih menguli nyawa masio mong tembangi gandang cakrana babar bisa akadong wis sekolah jodone akelakon turunan dadane awas lodrok LBW Jil bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.